Halo bro, jenengku pria. Dino iki aku arep ndudukno sing jenenge Gundam Barbatos versi kuntet. Ya. Nah, ngene iki. Iki dadine engko lak wis dirakit koyo ngene iki. Ya wis, yuk dibuka yuk di sini apa ae. Tuh. Di sini mung ono rong plastik ya, nek titik yo hancen yo kuntet yo nek ngene. Nah, terus si tongkas sono iki buku manual. Carane ngerakit ben gak salah kok. Oh. Wis. Masuk wae, tak buka ae plastik gesek. Nah, iki runere Gundam Barbatos SD. Sing aku sebut kuntet ngono wae gampange ya. Nah, sing pertama iki ono runner warna putih. Iki ono runner warna abu-abu tuwa. Terus ono runner warna biru tuwa. Ono runner warna kuning. Nah, iki gawe sendi-sendine. Iki segera iki. Terus untuk ini bro sun lo ya terus dulu video ini sampai mari selalu dulu video liane nang channel gue ini.